Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Fitri Anji. Oke guys, ya aku golek pindang tewel gue kakku ya guys. Aku bisa tangi mangi, dari jam terus tangi yo. Tidak loh, nanti jam dua. Jadi aku mencolok. Ya langsung ke nyata ya. Bapaknya pengen. Pengen apa pindang tewel? Dek Nane kurangan. Kak apa? Kak, Dek nane kurangan. kak lek. Lah aku mau tuku 5.000 tok ya Dek Nane. Mbek tuku jangan barang kae. Jangan 5.000. Jangan barang lek. Ino iki tak piting loro sing nggonmu ya. Cek juga kita beri kalau sini. Lek payo ning kene ya guys. Piye? Kok mulat-mulat lele, kemang apa diobrak-obrak. Megak medhun. Tak jak. Lah Naira malah ngongkon aku kok titip jere ngono. Iki ora dantangi malah ngongkon aku. Gak sing sijine lek. Anak kita. Sekolah kene ya. Iya kan prei iki. Kelas 3 kelas piro? Kelas 1 kak barengane ra kate. 8. Kelas 2 ya. Barengane ra kate. Bisa apa? Nggih, Pak. Ya, Pino. Kucingnya mencolot-mencolot. Dua sarapan nggih. Di kucing. Kantang siji, sego siji. Segone 3. Dek mang saya 10.000 wis dibayar to. Lek 12.000 iki. Piro? Sing anyar 12.000 kok diselisen. Ya. Pele ya. Ini balah kantang jangan ya. Nggih. Kayak biasane ngono, lawan nang kuwi tele. Apa ki? Apa sih? Di? Di kok iso mengadeng. Ayo enek. Iya wis ning kono. Kucing ngaget ya aku Zen. Ayo. Rujak ning kono, tak ngertine mampus. Mampus. Ya Allah Gusti. Saya tapi ngageti uang kok Kaget aku. Ya. Lah anakku ning kono kok. Anakku ning kono. Ya Allah. Guys aku wedi. Aduh ya Allah guys, kucing sampai jenggerat. Guys. Iya Mbak, aku wedi kucingnya kaget nih. Blayu. Astagfirullahaladzim, saya seram jantung ya guys. Astagfirullahaladzim. Wedi ki Mbak, kokoknya aduh. Duh iki enak kucing. Ya Allah Gusti, aku senam jantung. Oh guys, saya main mas mandor sampai Zaida dan Anu. Ini masih guys. Saya guys aku cek duduk guys. Aduh, ya Allah Gusti, tenang.
Anakku tak tinggal ya guys ya Allah Gusti. Pusing. Iya Mbak, tapi gak kucing kayak wonge sing metu. Sek ben didoli sik tak tinggali anakku. Astagfirullahaladzim. Loh Mbak, ini wet apa wi? Jeruk apa? Jeruk Bali ya? Walah ngeri ya. Gue jeruk Bali barang. Lah kok penak Mbak tukulan? Aku udah ngadang-ngadangi jalan. Terus kurung kayak anak. Tak tinggal. Tak tinggal guys. Aku di kucing. Oh guys. Di kucingan guys. Sik wis dituli burung. Kok kaget aku. Sebecik ya guys sama ini. Kucing. Kuah siji, Mbak. Kenapa? Kayaknya lu puas Azan. Ayo, gue juga aku aja. Iya kakak, ayo ke Malang gue juga aku. Aku sarapan ke makku, Naira, aku, anakku. Cepungku gitu guys, kian mbak pindang tempel cuma 10.000. Kalau udah jelek adu sik to le sawan. Aduh ya Allah Gusti. Gene. Awakku dredeg mantekan. Oh alah. Wes ngadu saya Zen. Aku kok tak beli aja teko ning anu. Lah aku nek montore ning dhuwur iki nek kucing ning guri ning gudak iki, Mak. Oh, alah wis kaget di wong. Memang kenapa kan pindang tewe 10.000. Lah iki satu kono 10.000 kok. Yo Mister ayo diomongi lah. Ndak apaan tuku nem tegane wonge. Oh alah, lah aku ngomong apa tuku lah. Lah wedi kucing ngajak Zen kuwi apa? Kok iki mange aku beli ayu ngantek teko nganu kok. Emang aku omongan Ben Naira apa gak krungu Mang? Ini dikit biasanya dia segone wis mirip guys wis muda. Nah ini cek emak kalau ngaku. Lawet loro ya guys ya delok terus bano. Kilo regane 5.000 ya guys ya. Murah tenan lho. Sego pecel iki. Porsi akeh. Nek ning dindi wis gak oleh guys 3.000, 6.000. Sego pecel 6.000. Porsinya ya berisi sakmene. Dua iki. Guys, ya. Aku mudah antar guys. Kami dicut. Terus mampura enggak bilang? Mam. Mau aku beli kucing guys, buat dulu.
Nanti ini sekarang bilang Mimpi ini belakang. Belakang. Ketem kok piye lagi kok nangis saya si Misami? Ya wis ora sambut delok kok. Kowe kan wis delok kan beli kene ngono kowe kok. Sampai sesuk lah leren lagi. Bela itu gendong ya sak jam merah. Gendong terus, delok gendong ya. Oh, kayak murah banget. Bukan dia. Kayak Nara. Mantul guys. Kayak macam yang ini. Karena ini tak lagi guys. Mau tak masak guys. Tuh jangan. Jangan sebelah. Nampak aku makan nih, mbak Miss. Kayak udah nih. Gak ada nak udah. Atau sebelah hawu. Terus apa sih? Nara mah tak pernah sarapan dan aku main aku lontong. Aku kungkung kok yang kayak kan dari se mana aja. Dengarnya ada kono. Pergi ini aja ya guys. Udah jam 6. Aman wah. Bilang udah. Udah bilang. Kalau ini panas. Kan. Besok lanjut guna yuk. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.